umpama iku duwe utang. Oh niku anake. Sopo sing nyawuri utang iku nggih kula. Ngono ya wis lakon. Nek kapan-kapan haji ae awak wis berhak nglakoni apa maneh apapun nang Allah iku luwih berhak untuk ditepati utawa disawi. Aja sampe wong nandar mboten dilaksanakan. Niku padha karo utang teng Gusti. Hadis niki merupakan dalil sing nerangake lamun seseorang nadar nglakoni haji. Kuwi dereng nglakoni haji mati ngene wae maka anak asal mewakili atau membadali haji. Senajan anak dereng pernah nglakoni haji. Beda karena analogi Rasulullah niku akal menurut akal. Rasulullah itu masalah haji itu digandengkan karena apa? Utang. Artinya nadar haji ini almarhum itu wajib diwakilno atau dibadakno. Mboten oleh mboten dilaksanakan mboten oleh. Lah, sing perlu difahami sampeyan. Nek ibu niki wau haji nadar, gitu. Sampe eling-eling kan wajib dilaksanakan. Nalika ibu niku nazar, niku posisi wonge urip napa mati. Urip berarti waktu urip duwe dunya napa mboten? Paham ya? Kalau sampe kali. Begitu dereng dilakoni mati. Berarti dunyane itu kok enten apa mboten? Enten. Maka harta itu boten oleh diwaris. Sadurunge dipendhet damel biayai ibadah haji. Dong. Satu. Nomor loro. Ibu biyen sing urip iku duwe utang. Saiki dunyane aja kok dung dhisik sadurunge utang ibu dong bener. Ada dua hal harus diperhatikan. Oke, ojo susu diroyok dhisik utang ibu gak kesaluran. Laknat. Iku anak sing oke. Hal-hal yang seperti ini kata yang sing rotok sumber. Gitu? Biar gak ada bojo. Bergaya wong loro kemangane soge. Gitu? Kan soge kemangane sing lanang mati. Enten boten tadi. Boten duwe anak. Iki sampe tadi. Maka harta yang ditinggal oleh si mati waktu, gitu, kan betul ya. Niku nek pancen, lakukan niku harta niku gono gini, ngerti gono gini deh. Artinya mulai dulu nih bergaya loro, niku disigar semongko, ngerti? Bagian sing istri separuh, bagian sing mati separuh. Lah sing mati kok disukani iku dikekno dulur-dulure sing mati. Oleh bagi duwe anak tapi wedok tetep dulure cipok. Oke. Tapi nek anake lanang stop. Mandek enten anak. Mangane akeh wong seneng karo anak. Dek bener. Iki ngaji.